sampeyan niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampeyan kula kon. Nek kula muni ketiban sikile ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku pamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celek. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik Ora iso. Iki sapa? Bagong iki kancamu apa? kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane Srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yakti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kosek sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu? Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya Duda Manangunung Bojogati Juru Dyah Punta Prasanta. Kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, wah tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku. Kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki berbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha mung wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki mung bale wis maning kawula cilik. Wah, ladal jagat Dewa Bathara. Nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Mongko Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar kepara nyata. Kenceng manis apa kenceng? Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak. Dasar para nyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar drajating batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Waladal edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon.
ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal 1000 dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrana. Niku pun biasa. Edan kekuatan apa? Laming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lha iku sing dhuwur dumateng yo. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Turu apa rek? Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-leran netruk kena banget. Iya. Wah, edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku lagi ketaman welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang thukul. Lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen negaraku taman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh ingkang padha tekaning mati, blasak kaya babatan pacik. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku budidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pagebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata nglakoni sare narite sesemek raja ngolah bebantal boto sarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelem kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku Mbata Sarimbak ya prajaku. Mar yen kowe kepengin njaluk pitukon apa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar pirang triliun tak bayar kenceng ora-orane nek tak cicil tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Ning yen kowe njaluk ijol, wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negara kowe Mbata Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbata Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku senggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngruda paripeksa lawan kowe. Aku ngruda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen tak bumi angus legane atiku.
Sowoy aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak iki sapa iki lek nomripanmu gatena gobokmu putrane Ndara Werkudara Raden Antasena kondene cuweke cengele nilai sedelo moh alah moh sapa iki iki dudu anake Ndara Werkudara iki teleke Ndara Werkudara aku anake Semar aku Bagong aku oh Bagong iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki jarene wonge lucu ya iso kejem ya iso lho lucu ya iso kejem ya iso kaya sagedhakan iki aku aja tok anggap bergurau atau aja anggap sembrono ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran kowe arep boyong karo Bapak Semar sapa jenengmu Prabu sapa Kenceng Gusi Kenceng Waja Kenceng Waja ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi nek ora disilihi ya wis nampa hukume wong takon diwangsuli ngono lho dadi nek kowe arep boyong karo Semar nek gelem ya boyongan ora masalah nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel Kapolsek kok wetonan Suping kok dadi Kapolsek ya men cerewet napa mbone ora iso crita iki rasah crita kok butuh sekolah barang kowe ngapa cerewet meneng iki lagi tantang-tantangan malah di sapenake dhewe yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggolan Jagat bakal boyong Semar arta boyong-boyongan ora masalah arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel ki bumi kelahiranku Mas Karang Kajempel ki tanah kelahiranku aku lahir neng Karang Kadempel mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karang Kadempel sing wajib aku iso jaga Karang Kadempel nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kadempel arep gawe geger Karang Kadempel ajange ora ning dadane Semar ning dadane Bagong wah jenenge Bagong waduh aku mas ngaku Antasena Bagong ya Antasena ngapa to mbaya santai ora wah Antasena dapure kaya dingklik rupa kok kaya dingklik ya bola-bali dilingguhi nek ora masalah aku tetep gelem kaya dingklik tenan aku nek dilingguhi mangap Pak ayo mangap dadi kowe sing dadi upalange Prabu Panggolan Jagat dasar kepara nyata arep nang kene iki akeh satriya akeh nalendra ning kowe ora usah kuwatir kowe adepane karo aku nek diwangi para nalendra aku ora gelem katentreman kabagian kanikmataning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong dadi kowe ora usah kuwatir aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki tamu kabeh nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku sing nandangi ya meng aku walada cengengesan kandhane mangan apa gumoh-gumoh lho aku ki guyu ora gumoh ayo kowe rasa kokean gunung tanpa gunung nek kowe arep gawe geger Karang Kadempel Bagong sing ora trima weh lada
yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Wah yen ngono neng ngendi papane wong neter kate gaya kaya apa aku sing bakal tekani mati kowe mati aku mboyong Semar aku mati Semar lestari mapan ning Karang Kadempel. Weh lah kaya ngono ucapmu kowe ha. Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tak antepi kowe nantang karo Bagong. Yai Kresna guyu ngopo? Bagong ini lho. Lasri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono. Wong saka kene ambune kowe abape batang tok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bangunan. Arwane karo ponokawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar. Centelane kok. Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten kula mboten akon sampean. Aku mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong Jawa kejaba aku, "Ndara, niki mang tendang." Iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku pamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celek. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik Ora iso. Wis ben nang kene wae. sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Wong nika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku ponokawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Ora balaku keh.
Ayo, pripun? Werkudara. Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndoro Werkudara. Nggih terus ndoro Janaka. Oh, apa Bagong Wetruk edan ora. Ampun sare. Ora beda. Aku kok gagap-gagap. Mak tratap aku. Werkudara nek ora iso ngrampungi tegese siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono lho karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Gong, nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ora tututi. Gong rasa edan, ora rasa. Gong, ora rasa. Rasa di ngono ora? Ora rasa to. Sabar. Karo Bendoro Kok semen ora? Semen ta, Tru? Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah, lara dikeplan Ndara Werkudara. Aku ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Kok ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku ditakokke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar. Sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lek do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Ya karo calo karo Petruk barang iki ya, Tru. Ayo. Ndak nggo dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong pilih ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis, Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Akaike gua aku. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane. Karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya, wis ora apa-apa. Monggo, Nek. Sami
mlempak wonten ing sudung kula sarwi sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Yo Kyai Semar. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyongne marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarimbang. Soboyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen ngruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasah kowe kan pepangkal. Ini pangkali pati wae. Ora bakal iso nglawan cokot kupingmu sirna margolaya apa mbak kepong loro saudut telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisin-isinke. Ora sembadane maju nomor 1 kok main dicokot ratu kaya ngoten kok njero ora eling Prawadasina niku nek cara kula isin. Wungu, Den. Setyaki tinunun kadanira wirang tumantang. Setyaniku karwanira Petro ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan crurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi. Ora pati nduga mono. Yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Dodipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus. Yo terus. Raden Werkudara sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Baranyata Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira piye? Semingkir yo aku gelem semingkir. Watone iso mboyo karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahe menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkah. Kok tak
pamut ndase. Ratu kok gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndoro Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndoro Werkudara ora apa-apa kok ndomak cekel nggon gulu. Ndoro Bratasena nganti ora eling. Dilingke kok. Gak. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasa ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den. Gus. Ndoro Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Eling Ndoro. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Heeh. Nya aku wis apal. Wong perang iki mek dielingke kaget terus ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ah iya. Aku mulane ra seneng karo Ndoro Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndoro Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku ning Padukan Karangkandhel mau? Heeh. Sarta upama padha ku dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku rak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petruk. Petruk kok aku. Petruk. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, Iya. Iya, dirampungke saiki apa piye? tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewange pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Panakawan edan karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula susu niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan elekku. Anu karo makon aku mah ditunduk kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo atu tangkep aja antang-antang. Menungso ratatanan kekuatane ngedap-edapi piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg
aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Kelakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit bondo tangane krincung sing leboke bakun jalan si Werkudara. Iya. Sawangsa kadohan Nadyan aku durung tau tepung nanging kae jaring akeh padha nyebutake untuk Raden Janaka satyane bagus Gaya Teja pengawak tirta pamrujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Walang. Pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan Nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke bakun jalan dadekke siji karo kadang iki. Puntadewa inggih sinuwun sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak sinuwun Prabu Panggulan Jagat krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sambirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi
kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakulon Werkudara Putri Janaka ingkang pun tak rangket. Ingkang padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso nglawan. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kalian para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebake mlaku jalan. Ayo sapa meneh? Wis yo. Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami nggih. Yo, ning ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to? Pancal raimu. Ya wis. Terusan. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu karepe dhewe Petrus mingkro ratune tak golekane tak ajare legane ati. Ming mlayu kok dadak nyampar rai. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske moto entuk pipi. Oh ketegelem kowe kene ngepaske moto iki. Main ra kan. Hati-hati ya Gong, muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos Ndara.